Sawanipun diajeng Ria Violina Supranada Indonesia. Terus mager neng kene. Ayo tak gandeng medun. Wilujeng dalu Kang Mas. Wilujeng dalu wong ayu. Jenengan ki opeh suwe ra ketemu kok nyeloke kok Ria Catur Violina ngono kuwi. Lah sapa to jenenge? Lah mau sapa to? Arta jenenge. Hah? Ora to. Bocah kok kurang ajar. Kurang ajar. Anak sapa ku? Wong ayune kaya ngene kok jenenge. Sapa mau? Kuwi apa to? Ayo lho kanca-kanca kalian. Kuwi apa to? Tandur kan. Anake Marni iki lah ya. Ini anakmu nih. Nduk Ria. Nggih. Ki suwe rasuwan ana laladan Sambirejo. Ki nek ngendi-ngendi ngarani iki sambi-sambi. Oh nggih. Wah. Iki sowan ana daleme Mas Yatno sarjana teknik konstruksi. Wah iya. Kok gumujeng enten apa to, Pak? Lho tenan iki anake sarjana akuntansi, bapake sarjana teknik konstruksi. Tenan iki. Iki nek pendidikane Mas Yatno iki jeh ngisore Pak Bendol. Pak Bendol rane apa-apa iki ya sarjana teknik ning bocor kabeh. Enek. Beda karo panjenengane Pak Yatno. Nggih. Sarjana teknik konstruksi bagian perkajangan. Seng, wah jane elok. Melu bungah lho. Tak kira ya tenanan ngono. Lho lha iki nek randeng ilmu teknik ya ora mungkin iso lho ngedekne kajang iki. Sing iso-isonan Pak Bendol ki nyatane ya ngendi-endi mau ditelepon wae Mas kajange ukudanan. Ngono ya. Heeh. Nek ya melu bungah, Nduk. Nggih. Pak Yatno nggone kagungan hajat ki dirawuhi para-para wis kepareng pinarak lenggah. Muga-muga kanthi berkah para-para sami sondayani nggone kagungan hajat sumrambah nak mas kang kepareng sinubagya kadhaupaken. Amin. Amin. Ngampi larase pelok 6. Engke lewat kono apa kono, Nduk? Mriko. Kono. Oh, kena sareng jenengan ngoten kok alah, Oh, etok-etoke kok let ngono ku lho. Ngampil dandang gula. Iki nek demek-demek Ora apa-apa, Nduk. Mumpung ketemu tur kaya niki sapa to sing demon era MC? Lah, niku nggih ngoten niku kok, Pak. Mak nggih ngoten niku. Wong MC ki batine ya mung ngene, umpama kowe demok pundakku, aku ya demok pundakmu. Heeh, Mas. Kowe Pama aku ndemek janggutmu. aku ya demok janggutmu. Pama aku ndemek dadamu, Mas. Kak wani ya? Ora kowe Cemen nggih, Bu nggih. ya ora cemen mosok gak wani to, Nduk. Kene. Kene. Aja ngono aku merinding kabeh lho, Ora, Mas. mergo ora tau kedemok. Sanadyanto son kok tangke bumi langit Niki son saking pundi, Mas? Song Aja ngomong kok griya. ora kok Jogja ya Jujuk saja. Jujuk saja Oh nggih. ki son sing iso mabur Wis, napa niku? Garuda Nggih. Garuda putih Kondian. tenan apa ora prasetyanku tan ginggang sarikmo lan nimas kang gemes akeh
Yektine pengen tak tembung neng kakungmu tan lila mesti. Aku ngerti iki. Apa? Iki engko tibane mesti sambung wanci dalu. Nggih. Kandhek ing panggrahita angel nggonku muwus yen bengi banget nglengkara ganti yayi sambungku ing wanci ratri pun kakang datangan nendro langgam sambung wanci dalu kuju lenggahipun para tamu bapak ibu sekejap lenggahan sinambi hampir san suka panglipur soan pun diajeng Ria Violina loh Niki syutingnya saking pundi Mas? Saka Win HD. Win HD. Iki saka gone adikku lanang Mojosari gone Mas Win. Wah, iki tenan, Nduk. Iki syuting iki tenan, Nduk. Piye? Pokoke sing penting hitungane iso metu kok omah payu. Nggih. Perkara rego nek apa meneh gone Mas Yatno. Wah. Sansaya piye? Ora gone Mas Yatno tenan lho. Syuting gone dhewe, kajang gone dhewe, tratak gone dhewe. Meja kursi nggone dhewe. Mbok sing liyane dibagi to, Pak? Pak kok diayahi dhewe. Tenan iki. Son iya. Wah. Nggone adine campur sari ya, Nduk. Pripun? Iki ya nggone bose. Bose. Sik. Mas Yatno ki mau pol lewat bendol apa ora jope? Oh, wonge ndi ki? Oh, bubak. Lagi bubak. Nggih. Pokoke kabeh iso dadi nuwuhke sing becik sing sae ya, Nduk ya. Alhamdulillah. Amin. Ya dilanjut. Loh, ora kuwi guyon lho Pak, engko ndak dikira tenan. Lah ya engko nek dikira
tenanan lho, padahal 3 yuta. Ha kok akeh men Pak Bendol kuwi ngerti ya. Supra nek kanggo ning Sambirejo ki wonge gak njipuk apa-apa blas. Lah terus? Mergo apa ki wong sak desa ki lak dulure Mas Bendol kabeh. Lah entah ya poe. Heeh, mula ki ya wis umpama rene-rene suwane niki sing penting seduluran. Berarti ora dibayar apa-apa. Ora. Ya iki kene nek do maido ki kok gawe rega pira to, Pakno? Obat 2.000. Nggih. Lajeng nggih Kang Mas. Iya, Dik. Ayo dilanjut. Mendah boyo. Oh. Situ urip lawan. Hae. Lo. Jor lahir putri Sulistya, terus bisa nyuwara di kang wis rono. Loh. Sing gedhe Pak ngapuramu Kang Mas pepujan. Ayo. Hatiku sambungku mung wedi Galuh. Rupi dosarimu kelawan gerepaku Kang Mas kembang Piti saki murid lestarine Matur nuwun.